Kalau mau ke penanjakan itu yang itu apa? Kawah Gunung Bromo ya. Cik mau naik kene nyasar ya. Iki lho bukite kayak ya. Iku munggah sakmono lumayan lho iku. Kawah iku. Lha iki geber gapurane anu, Bukit Teletubbies. Oh, boy ya Bromo ya. Iki sepupi yang ngatasi lho. Lek lihat Probolinggo gak apa-apa, lek lihat menanjakan mang lho. Oke. Oke, guys. Oke, kita lanjut ke Bukit Teletubbies ya. Kalau mau ke penanjakan itu yang itu apa? Kawah Gunung Bromo ya. Ini karena kondisinya tidak memungkinkan kita nggak naik, kita ke Bukit Teletubbies saja. Saya ada ta? Gak iku sih, hijau-hijau iku sih. Loh ya, apa ini? Hah? Apa? Lek neng Probolinggo ngiri. Yakin nang? Cik mau naik kene nyasar ya? Ayo. Iku ya keblondra iku. Mang kaya liate ngene iki lho. Mau baca ora meno lho. Aku bawa mana kok iku yang ketir-ketir ya? Oh no. Lah ya. Iki nanti iki. Oh iki lho bukite kayak ya. Ya. Lah ya, iki lek Probolinggo ngendi? Kok ngiri-ngiri apa sih? Iki masa iki? Iki nganan iku ngiri iku masa. Iku munggah sakmono lumayan lho iku. Kawah iku. Iya, gurung turu blas pisan. Weh. Apa? Oh iku ya. Iki Probolinggo. Leki geber gapurane anu, Bukit Teletubbies. Padang kene ya timbang kono mang. Ngene iki kate foto kira wame. Hah? Lah ya. Lah ya. Oh, wombo ya Bromo ya. Iki apa selawe meter? Oh ada jurang. Muter-muter kene ae. Kayak nang Gurun Sahara. Endi jurang? Oh iki lho. Mampu lagi. Karo. Iso lah. Metik ya iso masuk gak iso. Memalukan cik, metik ya iso masuk gak iso.
Iki Scoopy yang ngatasi lho. Cangar iki beda iki. Lek lihat Probolinggo gak popo, lek lihat menanjakan mang lho. Kayaknya kayak foto apik iki kene iki. Iki yang kawah-kawah iki foto apik iki kan. Iku kayak SS ngono ta iku, Everest. Ya. Kayak gunung Everest ya. Waduh iki. Hah? Wit iku masa wit suket paling. Wit suket. Dadi Bukit Telitubis sing kono mang yo. Sing kono mang yo. Lagi kawah-kawah apa iki? Kok sangar. Awake dhewe mang kaya lek teko kene kaya gini lho, gak ketok blas mang kabute mang. Kok kene apik tapi sing ning kono ngrasakne, swara ning kono. Oh no. Liut nah. Iki untung mari udan lho. Gak udan wis gak roh iki. Ya opo ya, oh ya. Gak roh. Balik yo. Gurung Probolinggo jalure bensin teko lek bensin. Balik iki paling padha ae rono iki. Waduh. Oh ya, mungkin cukup segitu ya tentang Bukit Telitubis di Gunung Bromo. Nanti akan saya video pas pulang lewat jalur Probolinggo ya, saya video di part ketiga dari video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boom. And we gonna let it